Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'as sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Alladzi khassa man syaa'a min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala Allah ta'ala qalbahu min jalalihil a'la jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansura wa ala alihi wa ashabihi wasalikin ala nahji fanalu khairan wafir. Amma ba'du fayaqulul murtaji fayaqulu al-murtaji Ghufral Masawi ing den sepurane kesalahan Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hadza syarhun wada'tuhu alal kitab al-mustamil alal mawaidil alama al-hafidz asy-syekh Syihabuddin diwaca nahu nggih Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i Asy-Syahir bin Hajar Al-Asqalani. Sumal Misri Taqammatahu wa ta'ala bi rahmatihi amin wa samaituhu nasaikhal ibad fi bayani alfadhi munabbihatin 'ala al-istidad li yaumil ma'ad. Wa sallallahu al-karim ayyan fa'abi al-muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula gadah azam wau sing diaturaken Mbak Lukman. Terus kalau ngaji akad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang enggak ikut di Selasa pagi, nanti diumumkan terusannya. Kalau logikanya ini mesti banyak yang Selasa pagi. Ya, mungkin yang hadir itu banyak akad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak akad pagi. Sing rumangsa PNS atau sibuk ya ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ki napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, meninggal maksiat. Jadi sing darani taat meninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku nggih taat. Nggih niku napa? Mane jangan naruh anak mati niku seneng sing lepas kula. Iki kula terangno. Apa nek jenengan bingung ning omah ngitung reng, delok tikus liwat iku ibadah. Kau sing darani ibadah ku separo ning mimbabi tarki. Iku ijma'e ulama. Separo taat ku mimbabi tarki. Sing darani taat kan imtitsalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi, ninggalo pelarangane pangeran. Paham kan yo? Dadi ngitung tikus iku ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu. Paham? Nah, berarti nek ora maksiat jenenge ibadah, jenenge taat. Gampang to? Akhirnya wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang saya Gus, mak dalu teng omah Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sampe. Sing baru dadi ku kiai yo, wong awam sementing ora maksi. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas khole saya Hamzah Sato Sidan. Biasanya sing isi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kalau terang silsilah sanad kulo, kisarannya orang sa Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Nirboyo, 4 tahun beliau di Nirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibu Anatid Tolib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos Syekh Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ampun Imam Syafi'i niku gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kok pangeran kula ngaji Gus Bang kok sing terusno aku kan aku ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali mboten malah repot.
Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga. Riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Tahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Dahlan. Gitu terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin kadang Mbah Jazuli nggih ngaos Mbah Hasyim Asy'ari. Nggih sami terus Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekarwan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim. Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dzar, tapi mboten menangi Syekh Abdul Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil ketemu di Mekah. Mulane Jogja ono ngaji ajane waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang liwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Numbali tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustofa. Ucul sitok iki betul. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti cerita bapak kulo cerita. Syekh Bakir ku ndak wong. Jenengan kok pernah. Aku tahu ketemu dari bapak. Itulah cerita kulo. Data sanad itu sama. Terus yang akad ini kulo ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasane riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mawidah hasanah nggih kulo. Biasane niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kulo, terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kulo. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Said Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing aran I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake jenenge Said Umar. Senengnya ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Cara bojlokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Said Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi Pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham nggih? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal. Lah ruhen rapal ra munggah kok di sekolah. Dari Pondok Sarang agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garwa Baziber nglairno Mbah. Kula gadah buyut, adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Ahmad. Terus lairno Mbah Afif terus dugi Lukman. Terus la Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah bin Zaidan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku Haidar bin nabaten lepat tuh Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini ku murite Sayyid Zaini Dahlan, akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putune Sayyid Zaini napa? Nah niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud iku kapundhut, niku ninggal lare alif namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian niku. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan diketotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Badim Yati tadi didol mudi
Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir jadi wong hafal Quran, iso sapah. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan, teng pundi? Betengan, teng Demak. Terus dia anak jenenge Ki Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahmud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen untuk sanad Bang. Akhirnya mantune Ki Harir niku yang tiang-tiang kitab standar. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono putune Bazubir namanya Alawi. Misanane Lukman napa minduwane. Jadi putu-putune Bazubir gentok putu-putune napa Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu. Terus wonten sing minduwane bojo kula, padha sedo kiri Carum. Ya mantune Pak Harir. Terus bersamaan rosana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan, termasuk keluarga kula nggih besanan Mbah Ahmad Sarang. Oke, ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek paham biasa senengane kok GR. Wah, iki cerita. Senengane kok GR biasa wae wong ben. Ben ki ngertos silsilah. Mergo wong nek ora ro silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhire sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora repot. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayhuru setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mbok kita niati suronan khutbah ya men paksa nih. Tapi kula bar kata kitab niki, mengke kula ngaji tak jublek. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama mulai guru-guru saya sampai Rasulullah itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Ngulon bolak-balik ngaketno bocah, anake wong abangan, bapake teko tenggene kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Lah mungkin badhe dhuwur dangdutan. Ya terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku terus. Gak kurang ajar tapi. Wis terang-terangan mengko bar dhuwur. Kula teko iso ana sistem macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam ae Mas. Cara Mustofa Roy astagfirullah. Lah kula ya ora roh makam kula pangeran ya ora roh. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Mustofa sering kula ana wong khusyuk teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga Kia. Ya iku wiridane ngene zaman wis rusak. Acara nggone kiai lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Iki sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iki neraka. Sampai akhirnya mau kiai ini tuh astagfirullah. Berarti kalau goblok tenan. Yang teko ning acara barang kecewa kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan niku subhanallah. Wiridan kok apa? Neraka iki neraka. Ana ajarane Nabi wong kon wiridan neraka zaman rusak, zaman wiridan subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah walhamdulillah. Jadi wong nek ekstrem men malah wiridane keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrem nak wiridan piye takon. Nah takon Mustofa ora tak ulang kula wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrem. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kula iku nak niru sak kula sedengan. Ya orang alim ora bodoh. Aku iku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae wis meneng ae. Intine kabeh butuh proses. Kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Ya niku jenenge ahwal. Jadi hukum ya tetap nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi ahwal.
Akhwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai dadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekei. Yes, kowe terus wae ngekei ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikei, lagi seneng kiai. Yes kudumu jenenge aku ngekei iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa? Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubuhum sing diapik-apik. Jadi wong iku, lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tenggene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat. Sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud itu boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa itaiz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge sujud. Yo sowan kiai, CSR ya dikira pondok mbek masjid. Proposale ya bek ya kok masjid kopon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku oleh dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan darane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lha ora darani ku ora wajib lah apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean taat ta ora? Wong iku jenenge ruhe nang takoki wong iku jenenge ruhe. Lha wong apik ta elek? Allah ora majibno aku darane wong apik ta wong. Mau Allah majibno aku nak nyeluk dekne jenenge, aku roh iku jenenge ruhe. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak? Nah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Lah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, mbak kula niku tukang tirakat sini Mbah Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus sak teruse ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ra ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jeneng Suhail bin Amr. Iku ngono tenan, sampeyan ora dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah dadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa Sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nang nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu. Mangkelno to ora? Mangkelno. Nabi yo mliyo. Kuwi ku sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya mau suruh ngono. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak. Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan. Jadi Nabi jawab tenang bala, iya aku ya Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka ya salah, kita yang falima tu tidaniya talana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, cek perjanjian yang merugakno kita. Dia tuh terserah Rasulullah tuh jenis bulan kali. Iya, aku jadi Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab,
Ya aku Rasulullah, wala yudhai anillahu abadan. Ora bakal Allah nyonyo aku, wong aku kekasih. Umar gak marani Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Kowe jek yakin nek iku Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya apa? Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin nek ini Rasulullah. Abu Bakar jawab ya sami wala yudhai wa abadan. Dene ora bakal disia-sia pangeran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke di saat itu juga kan Suhail bin Amr itu dua anak Abu Jantal ya. Sinten? Abu Jantal itu dekne Islam di penjara napa diborgol ambek wong kafir. Niku mlaku ngesot mbek Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mon bergoleh ditaleni terus jare Suhail bin Amr. Muhammad, ini awal kamu melakukan komitmen Anda. Masih di depan umum. Abu Jantal nangis, terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang nopo Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek Arodo ambek Ramontolo delok ora Abu Jantal. Kowe tetep aja melok aku, kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar Sidin Umar ku Jadi Umar ngenang sulhul Fathil, sulhul Hudaybiyah. Abu Jantal tak parah. Pedangku itu tak pasno tangan tengen nih. Nak menawa dekne buter kesebaca bapake. Dadi Abu Jantal ku anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr. Iki dia anak sinten? Abu Jantal. Jadi Umar ku sono Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jantal ngekeki isyarah pedange kon njupuk, kon baca apa? Lane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jantal yang ngerah Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen kok baca bapakku. Akhirnya Abu Jantal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah yo nangis. Ketika ada perdebatan itu terus Kanjeng Nabi menghentikan ngene tok. Maru agama iku wae pangeran. Gamane cara Jawa teorine keliru Allah, engko pangeran sing ngurusi. Dadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham. Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nanti penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nanti urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok dekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digawe bener teman-teman. Kiai ini tak takoki, santri-santri tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku katokan cekak haram to? Yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Ya kok penak. Kiai ini adol bulus, santrine yo meyakini nek bulus haram. Jadi koyo santri kan biasa kiai ini tukang proposal rodok syubhat politik, santrine yakin nek syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santrine melok ngenggoni ya ora apa-apa. Pokoke agama iku penak ngono ae kok repot. Paham tak maksud? Pak Mustofa iki yo kadang mamang mbek Masrum tapi yo mora-moro. Jadi agama iku wis unik, wis kliru-kliru sithik pokoke mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter dari TV, ayo Pak Quraisy siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustofa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kaum Mustofa apa Pak Quraisy siap. Pak Quraisy siap. Tadi semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lho jawab mesti kita ora gelem jawab. Kowe aja muni halal, wis pokoke menengahe ngono ae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram ya ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir piye. Jadi agama iku unik, kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe-sampe. Kula ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki ya payu. Sing ra tau misa tawaduk ra payu, ora mesti. Wong pangeran sing ngatur ki apa? Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin nek amale dhewe dadine ujug. Ya tak terang. Ora mesti. Kan jenenge bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhire
Ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirannya rubah. Wah, ya Nabi Sufyan itu gendo tenan, Suhail gendo tenan. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Piye gitu saja. Paham? Yus pangeran carane mulak malik pikiran biar ora ono sing ngerok. Wong ya muqallibal qulub sabit qalbi napa ala dine. Ora ono sing ngerok. Mulane ke beragama itu ora usah mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebeno pangeran ben tetep pangeran, ora sampe atur wae salat. Ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah apa kowe ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur wong 4 rakaat. Mergo nak 5 rakaat musaddiq ngono. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau no kiai song Islam no wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islam no wong. Terus kowe muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi Islam no wong kowe muni haram, ya goblok Islam no wong kok haram. Kula nekakno wong mualaf selali jumlahe. Bocah kuliahane Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta basa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kula nu ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Kemudian pacaran haram, ya wajib. Tapi ngislamno wong haram. Ayo kowe wani Mas ndek ngislamno wong haram. Akhirnya nek takoki wong, lha niku hukume piye, Gus? Hukume pacaran yo dosa, hukume ngislamno wong ya apik. Wong iki padha. Itu gale koyo zaman akhir ning masjid tuh ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak go ruku. Padahal wong moro masjid itu dosane do ceblok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid iku dosane cep. Tapi Kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wonge padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukos, berjamaah dicoplokin ae ngono meneh. Lah kiai ini semeneng ae wis tak loroi malah ora moro masjid mesti perhitungane kiai terus. Mbok nak ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Artinya sing kena haram iku sing delok. Wong kok ora tau mikir. Bola balik sing haram sing delok ese. Wong karuan kulil mukminina yaghuddu min absarihim wa yafadu furujahum dzalika sekal. Wong muni haram kok roh. Mari wong ayu Gus mari fit. Lho kok ora ayune barang. Mulane nak ngomong ping pindho Mas yo buka aurat itu haram, delok. Haram. Mlayakno wong kok masjid yo haram. Ngalalno buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Mlayakno wong ke masjid haram ta ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksud? Kowe ngalalno haram. Mlayakno wong ke masjid haram. Jawab Mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roh hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora Mas Abdul delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndekne ben tobat maksudnya ben ra kawarit dene. Ayo Mas hukume sepapat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah papat itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi, paham nggih? Yo ta ora? Berarti kurang piro ilmumu. 3 kan? Dalane yo. Buka aurat haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan maksiat haram, ndelok iku haram. Lah saiki sing ndelok sing kena kiyaine ta cah iku. Kowe kok banter lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki.
Mari Gus Bak gak tegas, wong alim-alim gak tegas. Tak apa ora tegas, mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu sithik. Ora ana wong ilmune akeh iso tegas. Muka akan pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu? Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ata'allafuhum alal Islam. Jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca pokoke kula wingi Dzulhijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki itu karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih jenenge Ibnu Hajar sinten Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al-Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku tanah Aram. Niku kila, tapi kalau mboten ngerti data lengkap. Kila ma'ruf amin sing sakniki ro Islam termasuk dzurriyyah itu. Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih sing teng Surabaya. Pergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdanah nggih. Hamdanah nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdanah. Ya Hamdanah ini Kudus. Garwa terakhir Syekh Nawawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata tok ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdanah mbok enom niku akhire digarwa murid Syekh Nawawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdanah mbek Syekh Nawawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenengno napa Zuhri. Mergo kadung ana Zuhriyah dia anak lanang jenenge napa? Zuhri niki dia anak Minan nggih. Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu sing dadi mantune Mbah Khem sarang Mbah Khem palike sinten? Mbah. Lah saya Asnawi iku mbah-mbah ini sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut kula. Artinya sampean ngaji kula wis bener, cara wis sanad iku wis bener. Karek sampean iki ngrusak sanadku gak sakwise. Ya aku ora ro, nek bar aku nasibe piye ora ro. Ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ora ro. Paham ya? Jadi sing rusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampe zaman akhir rusak. Lha iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepemen mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne iku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Wa kalbun wa khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo, munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Piye gitu. Kena wong alim rusak, kacau. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo, padha santri-santri ini. Munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa? Wapok lah Cina. Waduh, jebule gak izin. Cek kaya Mbak Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo Cina. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi salat jenazah. Oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram. Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Kunane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo wis ki bisnis ilmu Abu Nawas. Dia Abu Nawas genate kan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wong ku bingung kabeh. Bare bingung takok.
Niki seputi, sholat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane. Jadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dek ning imami wis eling ngadeg tok, takoki kok mboten rukuk sujud ringan. That is malah wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf. Ithaf itu sarai ikhya, ora kitab serius. Niku yo ana bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf sarai ikhya 14 juz. Niku yo ana guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Lah ini macam cerita niki ahwale ulama. Bae ulama wajib darani nahi mungkar yo do biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi ku sekakuati jenenge Nuaiman. Senengane nggo dhuwit, nggo blonjo, Nabi diaturi. Kok anger ditake Nabi. Jenengan melok darut sing nyaur. Nabi lho. Lah dekne pembantune Abu Bakar. Pembantune sinten? Cah daleme Abu Bakar. Nate teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat nang masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel den. Juanjuk perkara pakanane kono apa? Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak betak tuh, regane itu misalnya 1000 dirham, isi butuh kuai. Nah, dekne tapi cangkem elek, engkau mesti ngaku mau merdeka dekne, semenengai jenjah elek. Hasil dituku, dibayari Nuaiman. Terus cah itu dicekal cek, dadene budak. Kau mirip ya besing pembeli, ini saya kan orang penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh, lanti cah itu, mun payu Abu Bakar. Digolek izin Abu Bakar, dituku meneh Abu Bakar. Ya Nuaiman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong buta tuwek Dorir. Ini critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman ditudono tengah masjid, nguyuh atar-atar ning tengah masjid. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonane. Bareng-bareng nguyuh. Suwe-suwe dikerteni ya masyaallah bala fil masjid. Wong supopo iku nguyuh ning masjid. Wong gegeri iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwah sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek, dituntun mbek Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun ditokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas iku Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dia lanjut Dorir si amat tadi. Akhirnya geger masjid Duriba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin didu. Bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman. Waduh Nuaiman. Jadi dek nenggo sing wuta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenengan matur Nuaiman. Iya, Cong, sampe tak tutuki wong kok bodoni wong. Nggih, tur. Tuntunno nek pinggire Sayyidina. Mon pas iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman iki rungokno tenan iki ben sampean gak ekstremis. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dekne mabuk ning terminal ora gelem, ning perapatan gak gelem. Senenge mabuk ning masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni niku iku parek Nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, diduduki sandal. Iya mabuk, kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat dong laknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di Kitabul Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajare. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Ki jogeman nglaknat la Nuaiman. Nuaiman seneng apa seneng. Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kira usah ngomong. Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek isale ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat ya seon seneng pangeran ya seon akhir. Ora iso nganggo ilmu Mustafa, mau kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng apa ora? Tapi buka aurat terus mbok arani nglecehno pangeran ora mesti kok dekne sadar nak ayu, dekne gaul.
Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket ta niat nglecehno pangeran aja bos. Niat pede engket wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pangeran. Nak sing lakoni. Paham? Jadi beda, lah iku butuh ngaji, lah iku butuh guru ngaji. Weh, misalnya Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pangeran to orang bodoni iku haram. Niate kebutuhan, arah bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran ta niate bertahan hidup. Bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate ngurmati pangeran. Nah, iku mulane Nabi ngendikan no eman aja golek ati, ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Kun eman aku nak rawuh Nabi ku gak seneng. Kumangen ben aku. Tapi kon nang maksiat yo emoh deh, kebutuhan jarene piye. Ya kok sampean ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo glodok itu tenanan, bodo kok ngarepe. Sing wis ra kan sing tuwa-tuwa ngene. Yes ngono pangeran manjan ora nabi. Nah, mulane cara madzhab ahli sunnah wal jamaah wong ora iso diarani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaraqos. Nah, contoh tau zina tau Allah. Ora kok terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus mbok arani wong keluar dari Islam. Mereka nak arani wah wong ger maksiat yo metu kok Islam. Maksiat ora zina tok, hasud yo maksiat, adu-adu yo maksiat. Ta kiai gak ono sing Islam, kiai mesti tau hasud. Kulo yo hasud gak Mustofa. Iri aku dadi kiai sawasir atau keduk kuburan dekne tahu. Cara prestasi dramatis dekne. Aku dadi kiai penak ngimami mesti ono santri, dene bola-bali ngimami anane jin tok ning musola. Artinya cara prestasi hebat dekne kan. Cara disoting kan lebih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji ben sampean ngerti gitu. Terus wau kula terangno sanad. Kula dari sanad keluarga gini buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih dugi Syekh Nawawi sinten? Terus sanad kula niku kan ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi Pak Doni ini kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 iki damel cuplikan iki. 45. Nggih, 45. Sing alinea ke 1 2 3, alinea ketiga. Wal maqala asalasun. Mun kepanggih. Wal maqala asalasun. Lan ono makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun. Anggape makalah ke 30. An aliyin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fayata'addan nasu fi dzalika al-qalil. Al-waja'u al-alam wal faqru ay faqtu ma yahtaju ilaih wan nar wal adawa. Ay qasdul idrar al-mutamakkin fil qalbi. Mun kepake nggih. Mun iki sing pernah kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngeten, ana barang papat sing sithike wae ngel-ngel wong akeh. Yaiku kowe nak lara, kowe nak fakir. Iku repot apa? Ngel-ngel wong akeh dadi dibakas sampe Sayyidina Ali. Mun niku ora penting iki. Maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi yo tetep tak terangno ben roh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi ngaten Rasul akli badal iman billahi taala atawaddul ilan nas. Di Rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sause iman billahi taala lan Allah taala iku atawad iku gawe seneng siai simpati ilan nasi maring manusia. Ini cekeli tenang ya. Nak sampean kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis niki ya. Rasul akli ba'dal iman billahi taala at-tawaddud ilah. Jadi api-api akal sause ke iman kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nak wong saleh barokah simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so?
Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kulo ini jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga. Lah tanggane ora pati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi nggih kanca-kancane tangga. Intinya cerita ketika dia puber, gudengnya sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane aja sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, dadi wong ra karu-karuan. Bapake tangisan teng kula. Sementara kiai alim kula roh Mbah Mun teng dalem ya ana TV. Kula roh wong alim-alim alamah riyen Bali Maksum ya wonten TV. Nang omahku malah telu kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini. Kula terus seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase. Kula nggih seneng aliran, tapi aja terus gak duwe. Delok sinetron di pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tonggo. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa rabe bapake ambek tang. Akhire seorang kiai sing biasa salat ning masjid, biasa terus Quran gak dadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak itu rasa seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akali ngeten. Misalnya kados kula ambek anak kula sing SMP. Kita takoki tenan ada TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok wak rugen tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ana durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ana napa? Durasine terus selesai. Mulane kula nu angger terkenal kula teng tangga-tangga. Gus Bae ambek anak kok wedi kula nggih ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkaraan pikiran kula sederhana, ini rungokno tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rungokno. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islamno dekne, kira-kira saya servis enggak? Enggak, jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis saya iku dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini anggar ketemu, anak zino, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa ndak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita. Makanya kita harus at-tawaddud ilang. Secara istilah Quran apa fabima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta fadhlan ghalidul qalbi lan faddu min hawli. Mate kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk jari Imam Syaikhul Qadir Jilani qillatul maunah. Kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng Nabi entak uang, kayak pengajian entak uang. Skaji semurah ini, semua aji pelang-pelang bareng mulai. Pangerjan rapangetan buan sekarang karepmu dhewe urusane dhewe buan. Rasa sawan tempel, rasa nyucup kok repot. Kok nyucup rapate ikhlas malah grem, malah kangelan kabeh. Mergo kadang wong tak dim tenanan bersyarat. Gus Pak kudu ora tau salah. Ora nabi ora oleh apa. Iki rungono tenan. Di kecelakaan di zaman akhir niku kurang at-tawaddud ilah tas. Mulane kula nu ambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai kalau sampai kecewa dekne ora dicita-cita ingin kayak bapak. Nara kepen kayak bapak dekne ngidolakan orang lain yang kadang fasik. Mulane nek dadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji be wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin mendisentak terus. Wah, kok di bapak keriting. Soben anggar wong keriting didoain bapak. Repot. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin apik, terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngritik wong keriting. Wah, ndak bener Gus Ba. Bapak saat keriting ternyata baik. Paham ya? Malah iso mensomasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Rukin wae mbak ane terus aku terangno, dajal iku kriting, wong kriting bisa ning ngene. Oh, tepat Gus. Repot ora.
Lho iki tenan nggih. Mulane jangan-jangan orang tidak senang kita ini karena kita tidak punya reputasi atau waktu hilang. Makanya ketika si Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kayak kok yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa kok Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedheki iki. Barang sing ra ono iku iso gak dadi faktor wujude bumi. Mana sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fa'inal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Itu caranya macam-macam. Kompetisi misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit ra wani. Itu kan malah repot. Serasa sowan kabeh tepakane ketemu ora wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ramal di mobil ngajak sowan Gus Bak nyileh mobil wae malah repot kabeh. Sengeten iki murah meriah diridani pangeran gampang. Jadi rungokno tenan iki. Kula suwun sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-eling di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilah. Eling-eling. Jadi rasul akli ba'dal iman billah wa at-tawaddud ilah. Weleng-weleng. Mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Panjen ora mbok rezekine secara konsisten kok ora ngamuk. Itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan itu kelainan. Ora jelas kok ditom. Anak amcak rewel yo normal. Yen cak cilik apike rewel. Cak cilik ora apa-apa ora kepengin. Lho iku aneh. Idiot tuh jenenge. Yo to. Lu lihat jawab apa? Lah tapi nak jaluk terus kayak bapake. Mesti jelas ya dadi rasul akli badal iman billahi ta'ala napa? Atawaddud. Riwayat. Monggo baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablagh ridha wa sinata arsh. Subhanallah wa bihamdihi wa mablagh ridha.